kepiye iki mung kubil kepiye Gusti kang kamoso lha kok dadi aku malah temah ngumpuli calon anakku. Wong kudune cak lamar kok tak nggo dhewe iki wajan yo Gusti. Gusti kula nyuwun pangapunten yo aku lan isin sing kaya mengki mboten tenajeng menika sampun dados lampahan paduka menika dados pacangan kula. Ampun lajeng lingsem sampun kalampah. Aduh niku ya mengkono iki dadi luputing aku ing atase pendhita kok isih tukmis kaya mengkene. Waduh Gusti kula nyuwun pangapura. Lan semono tepeting tilangkut kang munggil kami kinampi saking wujudipun komo ya wujudi bibit ingkang katampi maning Dewi Sukesi manding wonten ing gua garba lajeng aku putra ing samangke dados panerus kekalihipun tekan mugi ing wahya mangsa kala Nawa Candra dasa ari betek-betek badhe amiyosaken putra jabang bayi Pak Ngarsa Gumbala Rasa amiyos putra jabang bayi wujud catur prakara nagara semana wujudipun sepisan wujud sangkara wujud kaping kalih wujudipun saking karna wujud kaping 3 wujudipun saking kuku wujud kaping 4 wujudipun saking bibis mereh-mereh sangat yo penembahan lesaning lekat madjanipun tetangisan Kusuma Dewi kok anak wis arep nglairake waduh nggih kula ewangi pun ngatos satos monggo kula tangi pagon rombon ngapriya satos wis timbul panten wujude kok banjur dudu putra jalma manungsa mula-mula to murga wong tuwa tukmis kok ya numusi maring putra kok wujude patang perkara menika yoga paduka kok wujudipun saking jalma malah wonten wujud sekawan wonten rah ingkang mereh-mereh lajeng wonten wujudipun karna kuping wonten malih wujudipun menika kuku miwas tunggal malih wujudipun bibis sangat kila penemban lamun menika mugi kelepatan kula lan dhateng Gusti kang kawasa karana nindakaken ingkang boten sakmestinipun ing sakupundha kula nyuwun to mangke sangat penemban tumuli lajeng ampamita sing rasane Gusti murid putra panjenengan lajeng timbul ulah bali nek luput lha iki wis kumindak kang kaya mengkene ning yo kepiye pancen iku kersane Gusti kang kawasa wis tak pintane lan kula semono sedekap sinaraku dalem wintosi mesane Gusti kang kawasa manter minggah mamyak nami pandonga minggah kawiyak atmaja yen utuh saking catur prakara kasih didoro ing Gusti kang kawasa sangka wujud rah salah daden dalem manungsa kang angah-angah ingkang kaping wujudipun karna sing dikara wujud salah daden buta sak gununganaan saking wujudipun kuku dados swawestri ingkang pancen wujud rayaksi ingkang saking wujudipun iblis segala satria ingkang wengi sami setrapo maring sangat dewan
tumpak winangun samuning samudana mengkulir kasarjanan kasadanan susui nangin gone ngendi sangat yo penembang menika atmajanipun sampun timbul wonten catur prakara mbok-mbang lho anake wis ketok Pak werna-werna putranipun utawa ndara wonten wujude budhe juan lemu nyengengek wonten ingkang wujudipun menika bagus wonten wujudipun menika ingkang putri ing duwe siung sopun panjenengan dipandhen wis wujud iki kusuma ayu dewi atmajani teges Gusti kang kawasaya welas asih najan to duwe luput ning iku paring kasembatan apa kang tak suwun suami kula nyuwun lajeng dipun paringi pusaka asma atmaja panjenengan Pak Dukolan kulawang kula wujud catur prakara mula seksena diajeng atmajadu sing paling pembayun yo barep berangak rupane sangkara mula seksena naya gadu kang pambayun tak paringi pusaka asma gandeng saka getih mula Rahwana Madimuka matur nuwun kula pun paringi pusaka asma Rahwana jer kula menika ingkang pambayun ingkang paling ageng ingkang lair ingkang kawitan ya kaya mengkono iki adalah kula diparingi jeneng sinten Kanjeng Rama gandeng kowe iki saka kuping mula seksenana kowe tak paringi pusaka asma Kumbakarna matur nuwun kula pun paringi sesilih Kumbakarna kula pun paringi asma sinten Kanjeng Rama kula pun paringi nami sinten Siramu kang wujud rakyat siwadon mula seksenana kowe tak paringi pusaka asma Sangka Sarpa Kenaka matur nuwun kula pun paringi pusaka asma Sarpa Kenaka kula pun paringi pusaka asma sinten Kanjeng Rama kowe kang nguragil seksenana gandeng kowe sangka bibis mula tak paringi pusaka asma Gunawan Wibisana matur nuwun Kanjeng Rama anak-anakku yo bakal kowe bandur iki saiki padha sowan maring Kanjeng Eyangmu sumani raja maturata lamun siramu iki kabeh atmajane Dewi Sukesi jumenapa ditialing mulang luruh maring kautaman Kanjeng Eyang kula lenggah wonten pinangka ratu ing Ngalengka Dirja ya ratu sumani raja wae ning ngaten kula nyen pamit
wau wujude sastra jendrot Panuwagyu menika wujude sangka panuntun jati. Lah sing medharke naminipun Resi Wisrawa cara Bungaji. Lah le nampa Jan Sakala mbasan wis ditampa, lah kok wong wadon kuwi nyeraki Resi Wisrawa ya guru ngaji, ustaz kan juga manusia. Halo. Weruh wong wadon ayu darange wong lanang. Akhire kudune nggo putrane malah dipek dhewe jenenge wong tuwa tok wis. Halo. Mbah Sandar ini lairke wujud papat sangka getih pembayan bayi. Iki jenenge Rahwana. Rahwana getih anane, mula wujude mereh-mereh. Lah iki panusma gambar Hawa Nafsu pisanan. Hawa Nafsu pisanan iku jenenge Amarah. Lah Amarah iki gambarke Rahwana niki. Mula Rahwana Sekti Mandraguna apa meneh mongko diwedan diulang kali Kapi Jembawan duwe ilmu jenenge Aji Pancasoma. Lah kuwi ampuh mula to ngambah bumi urip meneh. Ngambah bumi urip meneh ora mati kalae mongko tumindahe angkara murka budi candala niku jenenge Rahwana. Niki hari Hawa Nafsu Pak. Hawa Nafsu ku ana terus wong didyono. Wis pokoke tumindak elek ampuh Sekti Mandraguna ning ya kuwi go tumindak elek tumindak angkara murka budi candala munggah kayangan pengen gayuh widodari jenenge Dewi Sakarupa jenenge pokoke wong wadon sing ayu. Lah golek nang dinong apa kuwi kayangan. Lah akhiripun boten kena ra iso malah nyemplung Pandhawa medhun nang Ngertapada goleki garwane Rama Wijaya jenenge Sinta. Rekian Warasita digoleki digayuh dipek tegese jedol terus ijo ngusah pagel ayu selingkuh. Halo. Wis sing suka selingkuh niki lho rupane abang iki. Ya iki ra mati, Pak. Lah sing ngalahke sinten sing ngalahke ketek putih. Lho, kebun ketek putih niki. Nah, ketek putih iki sing ngalahke, Pak. Mula niki kita ngopo sing ngalahke wujud sangka Hawa Nafsu wujude putih. Mula awake diposo ki gawe putih, Pak. Mula Idul Fitri resik dosane kaya dene bayi lair putih Udawedana. Malah kono kala wong kuwi resik saka dosa dhuwure maring paling dawa umure mlenggahi dadi pendhita naminipun pendhita lenggah wonten ing pertapan Kendhali sahadat suruh kula diarani Kendhali Sarga jenenge Mayang Kala. Rikala perang Bidutama alok Bandawalapati mungsuk niki wah perang kita saged mriki kesuwen. Nek tambah lemah urip meneh. Enggak ayu. Mlebu nang pasar Kendalrejo. Sonan. Pendem nang Gunung Sumawana. Lho wis belum nang Gunung Sumawana pendem. Sumawana niku kok samawati wal ardh. Basane Sumawana dimaknani karo Dengkul Sunan Kalijaga samawati wal ardh. Langit sapi itu lan bumi sesuwene ana salengen pitu sabno bumi nang kono ana alaming pangungkungan sing dikungkung Hawa Nafsu. Mula dina gunung ya ana wong sing nepsu, nang ngare ya ana nepsu, nang kutha apa meneh. Pitawa bendhek sithik bakal mangindrajala metu saka alaming pangungkungan bendhek sithik metu. Terus mlaku-mlaku ning gunung. Goleki kritik-kritik. Goleki wong sing bangsa ngaji ra tau menyang. Dan keduren mempeng ana wonge ora tau pengajian. Wah templungi blum bahasan ketemplungan iki terus suruh tanggane ayu rondo meneh nah niki lho Pak kula niki jenenge Hawa Nafsu hati-hati dan ini sangat banyak merusake lelakon Hawa Nafsu jenenge nafsu amarah wujudipun iki wujude Rahwana
duwe aji Pancasona bumi kula duwe aji jenenge diwetek dadi 10 kula jenenge Rahwana jenenge Dasamuka. Dasa 10 muka rai. Rai iki 10 kula nek jam pengajian aja diundang entek-entek seneng. Terus sing nomor 2 lah iki kudu iki dalai iki semene iki iki dilairke wujude saka kuping niku karna mula jenenge Kumbhakarna. Gambaran nafsu sing nomor 2 sing ngangah lenggah mriki manungsa nafsu lawamah. Alwamah wong Jawa. Alwamah niku tansah mangan-mangan terus pangan. Alwamah itu gede, mula wetenge gede. Nek weteng gede mripate molo nek pengajian kantukan. Nek niku bumi dhewe. Ana wae. Ora muni ora man seneng gede-gede. Iki lho. Jadi mulai kira sadar. Nek nang Quran nika jenenge nafsu lawamah la uksimu yaumil qiyamah wa la uksimu bin nafsil lawamah. Ayat sabul insan allan najma'a idoma bala qadirina annam sawayang banana iko nggih. Iko surat lawamah niku. Nah niki jenenge nafsu alwamah. Lawamah niku nafsu sing getun-getun dibamburi. Iku gambarane niku diringke kali Wibisana Kakang Rawana Kakang Kumbhakarna ampun jenengan bilani Kakang Rahwana. Kakang Rahwana iki luput ing atase ompenge omah pamon sak pager ijo jedul terus juga nyolong patangane wong liyan iki diuluk wae. Ngene iki aku ki bilani Kakang Rahwana dudu bilani lakune Kakang Rahwana. Ning sitak bilani tutang lu dewa petate nyawa bumi ngalengka kene. Ning Kakang Rahwana Kakang Rahwana luput. Dadi Kakang Kumbhakarna ora kudu banjur mbelani wong kabeh. Ngene ning aku ki mbelani mbelani Kakang Rahwana ning aku mbelani papan ning Kakang Rahwana niku luput wis. Ngene aku ra manut akhiripun Pitutama alok Jayawalapati perang kaliyan Lesmana. Tugel niku dipanah tugel bulane. Bahasa tugel ora mati, Pak. Ora mati goleki terus mengko ana lakon Kumbhakarna gugur niku tugel gulune terus sirah iki ndundung goleki Wibisana Gunawan bener kandamu Gunawan aku swagana aku yo ngapura bener kandamu ndundung sirah niku. Wah ditampani karo Wibisana terus disahadake asyhadu an la ilaha illallah iki disuwargake mula swargane si wujud gede Kumbhakarna sing nyuwargake Wibisana dilingake niku jenenge nafsu lawamah nafsu getun tiba buri kula wingi poso awake nglatih iki nggih alwamahe dilatih dahar munjuk sabrane ora kok akeh-akeh sing penting Pak waras iki ana isine ngoten nggih kula kulo wasrabu walatus ribu innallaha la yuhibbul musrifin. Daharan nunjuka ning aja leluwian innallaha satune Allah la yuhibbu ora demen Allah al musrifin wong kang leluwian. Nah, nomor 3 wujude niki nyengenge. Halo. Wong wedok ayu ning basan renget ketok ana siunge. Ha iki gambarane nafsu sufiyah. Supiyah ki nafsune wong wadon iki srai jahil metakil selanang napa wadon iki wong sing ngene iki biasane nek mlaku nggang motor rating wong nek minggot seneng ana wong napa wadon wong mlaku rating wong kok minggoke neng wah ngigot iki petugas iki. Nah iki bangsa drengki srai jahil metakil. Kula sampunipun siang niki nggih la tahasadu la tajasadu la tabaghadu la tanajasu wa kunu ibadallahi ikhwana. Aja dadi kawula ingsun Allah kang padha golek keluputan, gedhe-gedheke dul hasud drengki-drengkinan padha umuman. Wa kunu ibadallahi ikhwana lan dadi kawula ingsun kang nyawiji. Anane wong kakung tetep iso tumindak kang kendel ora mesti mergo sing kakung iso uga perane wong wadon. Halo. Yen dadi manten wong meneng bae lulu kae basa dadi manten ku kendil raja mak. Usut punya usut bulan iki pengaruh sing putih lah bapakmu nyambut gawe program keran dia apa-apa. Ngono kantor iki nyolong apa to bapakmu. Ana ora wong wedok ngoten niku? Jenenge nafsu sufiyah.
Lah sing apik iki lho niki jenenge Gunawan Wibisana Nafsul Mutmainnah sing wis ngerti sangkan parane kula nulya piyambakipun sampun ngerti sangkan parane sehingga piyambakipun ngimutaken dhateng tumindak angkara murka tansah pamoring suksma sinukmaya winaya ing asupi sinempening kalbu panggukaning warana talen saking layak liping senegeka nangka semono ingkang lebih wonten ing Taman Kaputren Mbak Yutangi Ani Balinggang Putra kinen caos panembro sakuntawis kinen ambuka piwara suka parisuka timbuhan silet bae slawengi. Cocok. kaya mengkono solah bawahmu yo Pak. Ya bakal seneng ditimbali ing tlatah geguru kene aku ngono ana ya alhamdulillah. Kita ngasih panemgur maring kene sami lenggah. Katut pangersanipun Pak DPR Pak Judin ngaturaken sungkem, ngaturaken Bapak Lurah lenggah ngaturaken sungkem, kersanipun Bapak takmir masjid, wis kekal ketiga masjid. Oh, ngono telu metu mok iki alhamdulillah.
Masjid ing tlatah ki mau di Masjid Al Ihsan, Masjid Al Husna Mujahidin. Oh, iki yo lenggah Pak Polisi yo apa sih wonten Pak Babin Kamtibmas, Babin saya sami nglenggah nok. Ibu-ibu bapak-bapak ya sampai sudah bubar kabeh. Ora kuat ngampet opo mak ngono jae. Yo tak ampet kok nek iki panten yo ngono ki alhamdulillah apa-apa sing penting mlaku nok karang ngerti nyocokake kelapan panuwunan. Oh yo mak awake dhewe alhamdulillah iki sami pun sowan ing tlatah guru iya no alhamdulillah. Sepisan bulan manuk lan pangapunten menika wonten ing wulan ing sae kok bilih kula lan sedaya kadang pokokipun sowan mriki wonten telepatan pun halalaken Bapak Ibu nggih. Insyaallah muga-muga linebur nomor kalih iki menika nyataken jamaah muga sami toyo dinayan jamaah pun nyataken minangka menika sampun purna nggihipun sami siang Ramadan. Lah monggo pun praktekaken nggihipun latihan setunggal wulan wingi latihan Pak iya mula Ramadan bahaya satu target kaena wulan pendidikan dilatih tinaka mendak di romenter ora makan ngombe bengine yo prihatin lah tekan rabu iki dadi wong sing telak ngersani Gusti Allah ngono yo wis nyuwun sekar sepisan Pak iki rasa suwe wis meh jam tengah 11 iki kepetung alhamdulillah no iki kok cepet lho no nek mumpung awake dhewe munggah jam 12 jam 10 no iya Mak mumpung lengkap ya tekan jam 12 kudul iki no alhamdulillah kula panuwun menika panitia set ora ketang niku dibokemu didadak masih teles mula kula mutung-mutung niku sarung teles Surah popo nok matur nuwun iki jan deboke pas masjid kepentak banget iki mumpung iki deboke tepuk atos padha mumpung gedang gendruwo kok ya. Atos e ra jatah. Isuk bengi yo awake iki suwan ing tlatah iya sesuk nang kidul kuno wis muga-muga kelakone beda ndak niku kono dekor sing presani. Iki sekal sepisan menika Mbak Mami ampiarsa sinom paring jodo kapiasa monggo to sinom paring jodo. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Apa kuwi mak wong nek pengin kamuryan uripe permayem tono ini kan Gusti Allah pikala to ngadeg pikala to lenggah pikala wis sare inak makna sing langkung
jembar umpama to ngadeg ya sing kasta memang Ajudin masih pinangka DPR lagi. Aku mbak tuh pinangka DPR ya mangke mlatih hal kautaman. Pak Lurah sing ngasta lagi. Mladanipun ngamal lan bakal nyuwajiaken rakyat ingkang makmur maju. Lenggah wis purna wis leren. Mbak alat junubi wis kendel wis ora iso apa-apa ae wis ketapetik. Ketapetik. Tegese ngene wae iki diparingi sugeng, paringi yarwa, paringi rahmat barokah disyukuri kanthi tansah manut puja ndonga lan nyuwun Allah taala paringena rezeki halal barokah manfaat. Allahumma ayo. Nyatakan maka nggonipun pengang kepono donya iki kaya dene wong kang asing kok tegese wong kaya nglantong kae. Aku abirin fisabil tu wong kang liwat ing dadalan. Wa ida amsaita lamun kowe ing metu sore falatan diusah ngenteni kelawan asbah subuhi isuke. Nek nang nggen esuk lah ngenteni sore. Ikhris alama yang faulkan dango tumindak tandang gawe untuk kerubit wengine. Kesebab iya no timbang nang awake iki uben. Wong nang wis sepuh ku malah sepuh ki no sapa wis gampang lara. Wong tuwa gampang lara, boyoke ndengklek, mlaku dhek-dhek, untune entek ora tegas. Mripate belek nek baru duit 100.000 isih. Ndi wong iki? Bunyi kae. Ini dalah. Mula awake dhewe iki jeneng ngaji kuwi iku basar ngatur jiwa no. Nek ngaos ngaji barang kang ngaos. Mula lan gawe, mula budane wong ngaji kaya ana tembang tuku panti nang upaget duwe sapa ngaji mulya uripe. Godho jati kena goraku. Kudane ngaji mripate aduh tetep kabeh. Yuk.
ngono ki mau intine nggih tembang Sinom Marijata wiwitan berges nggih dimak nggih niku intine nggih pinasu sapa brata tanapi ing siang ratri tadi diartino amemangun karya nakyas mring sasomo kuwi intine no tegese amemangun bangun karya nakyas karya iki pakaryan yas ki atine bangun ati lha iki kebabar iki sesasi ki bangun atine bangun rasa rasa ki nggih atine dibangun menungso ki ana loro ana alaming rasa alaming raga raga yo udah-udah awakmu ki lho sing ngomong kuwi lho kuwi jeneng raga ane sing rasa nggih atine mula dibangun amemangun karya nakyas mring sasomo sasomo yang dibangun apik mari Gusti dadi poso lha yo apik karo tanggane apik karo lingkungane aja kongsi karo lingkungane kok malah juwek blas ibadah yo ibadah ning kan tanggane yo kudu diweruhi tanggane tak yo apa-apa yo mari ngono dadi wingi mari umpama jenenge wae takjilan tekan gedine iki mau padha wae ampo kae sang iya nek kuwi apik tegese kaya mengkono iso nyaderake keluyane maring tetangga ing padha-padha urip atembayang sing daya dinayan supaya iso maju kabeh Allahumma nyuwun tekan nomor kalih iki wong sing sugih karo sing miskin kudu iso nyalarasake tegese ana sing miskin ana sing sugih kabeh iki nunjukake Gusti Kang Kawasa nek wong sugih iki kaya pemuwen ning kudu eling ana merga sugih ana wong sing ra duwe wong ra duwe iki ndukung ana mbak sinambat bebarengane iki bakal muju nyuwun tekan nomor kalih dangdut Mbak tari dangdut yang kaya janganlah bangga monggo Mbak tari dangdut kowe joget kok bro Jangan
manungsa sekar tembang kangge ngemutaken naminipun wong kang sugih paringi kekuyatan peparingi lan duwe menika sampun kinatri Gusti kang kawasa sumedhombat sinambat bareng nahnu qasamna bainakum ma'asyadum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajati yang takhri data dulu ba'dun sufriyah wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un kesiman nahnu qasamna ingkun Allah wis mirang-mirang maring dheweke pengasilane duwite sepira to wis ditaker maring Gusti Allah wa rafa'na Allah ngangkat ba'dahum fawqa ba'din darajat ana sing luwih pinundul ana sing kurang lan sak panggulanipun la iki liyan takhida ba'dahum ba'dun sufriyah supaya sing mendukul nulungi sing lega sing duwe kekuatan duwe kepigelan duwe bondo iso nulungi wong sing lan duwe cimpen ngono no ning kok ngelinono wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un rahmatin Allah luwih bagus tinimbang bondo mas picis raja bono sing dikumpulake kulo ketemune kudu memot ing barokah Allahumma Krisna iki nyuwun tembang sing pungkasan kangge kebersamaan muga-muga Allah paring rahmah lan barokah sampunipun taklif wonten ing dalem menika was Allah paring tentrem ayem wonten ing marga gegulu muga-muga Masjid Mujahidin Al Husna Al Pemolali Al Ihsan ki apik Husna ki yo apik padha Mujahidin ki wong sing berjuang semoga-moga kabeh paringi tentrem ayem sekar selawat pun tentrem bulan sak mentara iki meh jam 11 muga-muga Allah paring